Nggih, pangapunten kula memang kalih Mbak Umi Mbak Afifah. Oh, Mbak Umi Afifah. Nggih, Tresno. Idola. Oh, Kula nyuwun Mbak Umi Hafifah menika nggih nembang kalih kula. Kawiwitan temanten putri nyuwun idhi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Rada maju rene, Nduk. Nah, bayo aja Pripun? ngono ae kok mbok cium lak gringingen lho. Wis sajrone hatiku kali kasihmu nanjake Mas Duojo klitik lutuk ya dinteni karo penggembare iki tak golekne kanca Mas klitik kula badhe nderek maringi tali asih dumateng Mbak Umi kalian Mas Jo klitik Mas Jo kluthuk siap. Mila saking menika dumateng Bapak nggih Gus ya monggo Bapak Sungkono monggo dawuh saking pangandikan para keluarga ageng panjenengan badhe nyaosi menapa kala wau Pak Sungkono. Kula maringi tapi nggih diparingi. Oh ngoten. Nggih. Tegesipun? Nggih, pangapunten kula memang kalih Bu Kesi, Mbak Umi Mbak Afifah. Oh, Mbak Umi Afifah. Nggih, Tresno. Idola kula. Nah, nggih. Panjenengan nek mawi ngendikan pangapunten pawi mboten ngeten-ngeten ngoten nggih. Kula nek sosok gemes ngoten lho kesanipun. Kula nyuwun Mbak Umi Hafifah menika nggih nembang kalih kula. Oh ngoten. Tapi manis mau. Oh, siap. Tetep manis. Kesake duet ngoten to, Pak. Nggih. Oh, nggih. Badhe niku mengke kula paringi. Nggih. Wah, lho jenengan pun maringi kathah lho, Pak. Kok repot-repot manis. Pun kok luweh-luweh. Jalure piyambak-piyambak. Mbak Umi Afifah kalih Mbah Lurah mangke Pak dan Rem kalih Pandan Ramil kalih Kula sawerane mengke mbun siap Mbah Lurah. Namine Mbah niku wantun tambah. Makane tetep Mbah Lurah. Ngoten lho. Siap. Ayo mungkin dikersake karo Pak Lurah kono. Nggih, siap, Mbak. Monggo, Mbak, monggo. Siap. Ngoten. Mbah Lurah budaya. Mbah Lurah ngagem sangka agama pandan gawe blakon budaya dadi agama karo budaya nyawiji dadi siji manunggaling rasa. Iki. Anu pasipun kersanipun dipun betok kluthuk riyen nggih. nggih. Monggo. Ampun Pak, niku copet Pak, ampun Pak. Lah Ben aman ya kok setore ya rono menadahi jenengan. Monggo manis Pak Lurah Sungkono dan Umi Hafifah. Dados. Kaya bisa Ngarang
Rono. Wah, matur suwun. Hebat, alhamdulillah. Papunten. Iya, Pak. Napa, Mas? Niki kula golekne kanca Mbak Winong Nawangsih nomor kalih saking mriki. Men saya akrab karo Mas Klitik dadi pamane dikeki bahasa isyarat men ngerti. Nggih, nggih. Aku gara-gara nang Madiun dengi turu jaba lah aku. Lah opo? Nek turu jaba langsung. Nggih, sandi lho. Piye? Bawa siswa kagem panjenengan. Salting. Isyarat. Lah kok langsungan ngono piye? Ya mangan sik ngombe sik langsung. Maksudnya ki anake wayahe ganti pampers lho. Apik kuwi. Rada rono sampean. Rada rono jejer karo Mas Kluthuk lho. Ya aku nyaput jeneng. Wis santai kono lho. Kowe iki rono tak delok kok kene iki lho. Aku ki pria yang karakter kuwi jinak-jinak merpati. Wah, ayam rupamu ya gemuk ngono kok iso. Jinak-jinak merpati. Cedeki ngadoh, kene nggon peteng dekem mulai. Sapa do wae, rada rono coba. Lho, nyapa to. Oh, karepe tiba ben mbok tulungi ngene lho. Sing lanang ra tanggap ngono model. Nah, ini tadi lu midak ini lo rokok ini mau tak pidak. Aduh, bahasamu kok tadi midak ini. Nah, ini mau. Nah, tadi kan kamu belakang situ kan midak telek tadi. Ini nanti lah rokoknya tak pidak, kamu rokoknya apa? Rada rono to. Kowe sing pucet ora awakmu malah sikilmu kok sing pucet. Rada rono. Anu. Jengkaripun temanten kekalih saking Sasana Palenggahan. Manten Kacinandra saking ketebian kadherekaken ungelipun kodhok ngorek. Ya. Aduh. Iki. Boy sama boy. Golekne mboke. Nih, ngene nyale sini stop. Mbak Un. Terus Mas. Sampun kawis tinggal saking ketebian. Temanten putri kadherekaken sayaning para nayakaning praja tumuju wonten ing Pawian Agung. Gandengen to. Ngampil sekedap nih Mas, ngampil sekedap. Lenggo kono ra apa. Greget nih. Kadherekaken manggala dumas tumuju wonten ing sak handapipun Kanjeng Rama. MC-ne kok takeran. Temanten putri kagandeng temanten kakus tumuju wonten ing Kakung. Sing bener niku temanten jumbleng. Temanten putri kagandeng Budene iki lemu buyok. temanten putri kagandeng kapit temanten kakung tindak sapecak jumangkaing suku hangetutaken kedeping netra tumuju wonten ing Sasana Pawian Agung sahandhapipun Kanjeng Rama. Ganti kok Mas Pati. Kalarapaken wonten ing sangajengipun Kanjeng Ibu nyuwun idi pangestu anggenipun tumuju wonten ing samudraning bebrayan. Oh, sungkeman. Sampun kalarapaken wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Kedawan kanjenge kedawan. Kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Rama. Rada maju rene, Nduk. Nah, bayo aja Pripun? ngono ae kok mbok cium lak gringgingen lho. Kula ngono ae. Kata-katane tak ajari kok kene. Nah, pripun, Pak? Nuwun sewu. Nyun sewu Kanjeng Rama. Ora ngono, nuwun sewu. Nyun sewu. Kanjeng. Kok malah digawe. Bekti kula katur Kanjeng Rama. Bekti kula katur Kanjeng Rama. Nyuwun donga pangestu Kanjeng Rama, mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian Mas Jog Luduk menika. Saged atut runtut awet ngantos kaki nini awet anggone momong bebrayan. Amin. Ya Nduk ndak pangestoni anggonmu. Tumuju wonten ing dina kabagyan ya Nduk. Muga-muga dadi ya temanten nganti ing becuk pecating yuswa ya Nduk. Inggih Rama, pangestunipun Rama. Ing samangke temanten putri sampun paripurna anggenipun
nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Lukar gantos temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Tak tuwapu iki ngono kok, Sok. Kuwi ibumu kuwi. Iki buwe arep mbok sosrop iki, Sok. Lah karo ibuke dhewe. Iya ning kono ora pareng. Iki kagungane bapake, Pak Sugiono iki. Ayo, Kakek. Sungkem mboke. Bu, Apa? nyun donga pangestu. Ya, Bu. Piye? Wah, kowe gualak. Muga-muga anggen kula bebrayan kalih Diajeng Winong awet ngantos. Sing jelas to, Diajeng iki Winong kae. Genduk Winong dados awet nggih, Mbok, Bu. Ya Le, tak dongakne. Muga-muga padha dalanmu jembar kuburmu ya Le. Ora tak amini, Mbok. Kaya bongko ya. sampun paripurna temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu lan tuwin Kanjeng Rama lukar gumantos. Kowe iki kene lho kok iso arepe kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu, Apa Nduk? kula nyuwun pangestunipun panjenengan. Iya. Kula minangka nggih kula minangka manten. Manggile kanca-kanca. Kula minangka putra panjenengan nyuwun pangestu Ibu. Ya tak pangestoni muga-muga ndang sadar ya Nduk. Ing samangke titi wancinipun temanten kakung nyuwun pangestu Jenenge dumateng Kanjeng, Kanjeng iki. kaliyan Kang Rama. Ora ansah nangis. Iki nggon teko titi wanci respati manismu, nggon kabagyanmu temu garwamu ya, Nger. Wis sing mbok Ternyuh kowe. aja nangis, bocah kok nangis. Yen nganti kowe nangis pendo apa yen disawang para tamu alah aja nangis. Ngono kok nangis ki ngopo to? Aja nangis barang ki nyapa. Walah mbok dilan buat bapak aja. Aduh. Cacat. Bapak ini kono ae kok malah mbok gigit. Kono ae kok iso. Donga pangestu mugi-mugi kula awet, Pak. Ya, tak mangestoni ya, Le. Ibu lan Rama wis mangestoni anggonmu bebrayan. Longso ati bapak ya, Le. Dadi pimpinan rumah tangga sing apik, nggih, Pak. Aja nganti kowe lara ya, Le. Besok yen kowe nganti mati. Bojomu tresnanono. Aja mbok gawe lara ya, Le. Bapak wis lila. Kowe rapi karo iki ya, Le. Aja cocok. Aku tresno kapan seneng ibumu marem ya, Le. Kowe anakku sing tak tresnani. Aja reti-reti. Aku tak omongne Pak Sugiono. Kok iso jek. Wong sungkeman kok malah anarkis kaya ngono. Anakane ngene ya anakmu gegarotan. Aduh seneng. Sarehne teman sampun dipun temak anu kamare di kamar. Rasa takon kamar. Langsung gandrunga ngono lho, kok iso kamar lho. Upama lho Mas Lutuk upama. Nggih, wong kula Nadyan to jenengan wis kagungan garwa kagungan putra. Ning upama lek kodrat ngeparengake jenengan suatu saat ngoten niku terus palakrama karo Mbak Winong kira-kira piye rasane? Mboten, Mbak. Iki nyapa to jeneng betul. Model iki lak setuju to jamaah lak setuju. Ngono lho. Kula niku akan mencintai satu istri tapi dengan beribu cara. Wong wedok ketek ayu, Pak. Tapi sebetulnya itu hanya kiasan, hanya beberapa waktu yang kita tempati utawa kita nikmati. Lah kuwi lho. Kuwi teori tok. Lek wong lumrah normal nyawang Mbak Winong kaya ngene mesti ngarani ayu. Ayu saiki bojo kula mbiyen yo ngene iki ayu. Bojomu? Bojoku mbiyen ayu, begitu kula rapi sakniki rada tuwek, sakniki melorot kabeh, Pak. Lah iya mumpung kelombrot melorot ngene dijolke sing luwih ngene iki lak luwih apik. Ora payu dijole.
Oke, Ndek iki tak isole pedet nolak kok, Pak. ngawur ya masamu. Kesanipun kalih Mas Jo. Larasipun tetep ngagem telok. Nah, itu. Lam. Lah. Ora nek bawa liyane apa piye? Khas lho, Pak. Saiki iki YouTube kabeh metu. Iya, tapi kan khas, Pak niki. Oh, Gawan. jati diri ya? Jati diri lho. Oh iya. Wong Ora isone mung kuwi to. ora, aku jane iki sembarang iso. Ya, liyane coba. Pamintaku nimasito ase iso niki. Tapi kula ora iso. Lho. Kowe molak-malik jere iso nek ra Iso ngarepit buri terus. Yen nganti kowe kepengin iso sinau yayi Suwanono Kanjeng. Wis bebas arep bawa. Kowe iki kon bawa ya ora iso kok iso. Kamu to. Kene. Iki gawe kursi pantai ora? Ngono iki diomongne ning mburi ya diomongne ning kene ora. Ben ra digawe ngono lho, ben ra digawe. Ben ra digawe tak disiki. Pamintaku Iki langsung praktek ya. nimasito asik atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine gawe pasangan dhewe-dhewe. Ya. Ya yes no. Lek winong kalusen golek sing ganas. ora kok kalusen ki kok nek jejer tenan perang Bratayuda tenan ki kok Ora perang malah rak ngene iki njejer cah nom ragate akeh, Pak. Oh, iya bener. Malah lho, ngeten iki malah jos. Jos piye? Iki paling ndak skincare mini apa skincare. Ah. Iki mesti regane njaluk larang. Niki mesti siang malam digawe langsung bareng ngene iki. lah apik iso putih Putih piye akhire blang kayak tekek kok. Sayang. Ini menco. Kok tak Ilatmu kok kaya kadel, Mas. ngalehi bahasa syarat kok iso oh ya. Oh alah aku. Ini berarti nyun permen. Pripun Kang Mas? Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba kowe cah. Alah gombalmu ki ya. Oh, coba. Lambemu rasa dipercaya. Hah? Lah kok andenganmu pindah ning iki. Lah iki ning Banten saiki ning lambe. Asik to Mas. Jenengan iki ora ngerti to. Dhewe aku bar tiba kejongor. Ketatap lambeku cangkemku. Lah iki kan ditambal urung mari terus tak andeng-andeng. Wis to senajan to andeng-andengmu manggon ning ndi, tapi aku tetep tresno karo kowe cah. Matur suwun. Diajeng Minong. Injih Kang Mas. sampean mau wis dicawisi apa karo Bapak Sungkono diajeng Kula wau dicawisi reno-reno Mas kok kuatah enak enak bakso. Terus ayam, mie, terus niku wau sing terakhir wonten ingkung enak banget. Alhamdulillah. Sak kabeng daharan kuwi mau tetep ora bisa marem ning yen aku ora nyawang pasuryanmu diajeng. Bocah kok ayune kaya ngene ya. Ayo dong. Mas, aku mau kok gak dikek apa-apa to Samane Mas. tak gawani Apa? ayam bakso. Aku yo pengen to Mas. Ayam bakso soto tak daden sisi ning kresek mau. Endi lah kae. Lah kok dadi siji? Turan ning pawon. Oh, cah edan iso turan dilumpukke. Lagi kan keluarga kere to iki. Kere ya apa-apa ya Mas, yang penting gemati ya Mas ya. Kere derajate ning paribasan pejabat sing dadi tresnan. Nah. Datan kenggang Tak kaya ayo. sarambut. Mas, iki aku aja rono. Ya tak ngicipi tak kemudi. Ya aja to. Kok ngicipi mah red kene iki redmu. Oh, saya garise dhewe. Boten sing enek bolongane. Nah, gila. Red kene iki redmu. Terus red rene iki tekku karo adimu. Ayo sampe Ora aja. tok mlebu red kene. Red mikine Iki tekmu. tekku. Red iki Tekmu.
elekmu. Bosok kowe. Lah ngopo? Ra bayaran kowe. Lah kok iso? Nyekel iki duitku. Oh iya. Duitku nyekel iki dhewe. Lah dite sing goyu kesi. Ayo no. Bleset iki iso. Ya wis iki rasa geret teh buseken brete. Duitnya rasa geret. Rasa geret. Kowe arep dolanan bakso dor ae malah. Aja gentayangan teko ndi-ndi to nang kene Ora ae. aku mau busek geret ki mau ya. Ayo aja gentayangan rono rene. Wong kok ya ora tepo-tepo. Datan kenggang sarambut lamun ado caketing hati ya kene Yen cedak Lah kok kowe ra nembak? tanasa. lah kok sing nembak kae Lesu. aduh ya. Kaget aku Lesu. Takut. Kowe iki nek nembang ning wong wedok berarti yang mencintai itu adalah kamu. lha iya to Sing nembang Dajeng. berarti yang lebih cintanya yang lebih itu berarti bojoku dudu aku. Oh. Wong lanang ganteng tresnani iki lho wong elek ditresnani. Lah kemaki Kowe iki Kena sampean biyen yang ngoyak-ngoyak aku no, Mas. sing tak oyak-oyak jan iki mbokmu ndi. Beduk. Ya Malah ngarah mbok. ya jangan ngono wegah aku. Lah wek Apa kok kuwi ndok mbok gowo pisan? Pas ning karo omah siram-siram. Ayo. Akhire mboke lunga. Ya akhire sing enek ning kono ya aku kadung jamu tak sikat lah akhire. lagi pas mendem ya. Pas kambon nek. Yen sida para. Gitu. Yen cedak tanasa hamulat Bareng tak Pripun, Kang Mas? bareng tak cekel gegermu masyaallah. Piye, Mas? Lemakmu nglumpuk ning kene. Iki kan sangkek makmurku to Mas lek ngaponi Makmur jeneng ya makmur ngopeni. tapi kan aku mbiyen meleng to, Nduk. Lemak iki harus diantisipasi yen mak dadi sinden. Iki ndek iki diblebet, Mas. Kayak korset. Lemake maune teng mriki, dados napa welut. Aku dikorseti. Saiki pindah mriki. Ndek wingi mriki diblebet, pindah teng kene sebelah mriki. Akhire antisipasi kula lakban. Klop lepeti ngeten srowek lemak bendak ketok. Lah kok malah metu ning cengel. Bareng pas streaming malah kaya unta. Lek jare sampean seneng. Dalem. Panjenengan nek pancen tresno Ayo, kalih nyapa, kula, Cok? jenengan benjing lamar kula Mas kawine napa, Mas? Jalukmu apa? Yen Mas kawin ben berkah kuwi ya seperangkat alat salat. Duit kuwi nomor loro, sing penting ibadahe. Nggih. Ngono. Kalih Mas nggih, Mas. Ya karo Mas Klitik. Mboten Mas Mas-masan. sekilo. Tak tumbaske Mas sing bobote 350 gram Gus. Kula pengene sekilo. Sekilo apa khusus gon suweng ya? Ngono kuwi Duwer pamer no. yo Mas jenenge. Nggih, pokoknya aku pengene sing mewah Mas Nggih, kawine. Aja kalah lho, Duk. Mas Kluthuk. Kenyek. Aku mbok dijak jalan-jalan to Mas, aku pengen jalan-jalan lho Mas. Oleh koyak tapu inan kok. Aku ya pengen ditukone skincare, aku pengen ditukone klambi, tukone sepatu, tukone apa-apa kaya winong kuwi lho. Aku ya pengen lho Mas, aku kan perempuan. Oleh njaluk reno-reno aku ra nuntut ki rabi karo wong liya ngono. Ya aja to Mas, masa aku mbok ijolke terus karo Kowe lek sapa-sapa. tak tukone mas-masan itu bukan karena saya tidak mampu membelikan kamu emas, tapi itu saya itu karena cinta karena kamu kepada kamu, akhirnya untuk mengantisipasi, untuk menjaga nih ben kowe ora enek apa-apa. Maksudnya piye genahno? Kowe tak tukone emas dijambret, bosok kowe. Yo lek kalemu kena, lek kowe geblak ke motor, akhirnya bundas gagal otak, cilaka, aku sing getun. Lah aku saiki wis gagal otak lho Mas. Aku salah mungkin gagal otak, mergo awakmu aku sing randi otak. Masa dibalik. Ya apik. Gak wani aku. Arep ngelokke aku sing ra Boten, otak. boten sayang, hanya kamu. Lambene wong lanang. Nek rupane rapati apik mesti lamis. Sing wedok tangane gambunge ora enek reaksi belas. Ora enek tak ambung tanganku dhewe. Oh, Kalau strategi ning ngono lho. Iya. Besok Mas kene wae to sampean aja rono Iki terus ta. tangane mbok kecupi. Lah aku pengen ngecup tanganku. iki lho kecup. Aku ngwak tangane mbok ambone kancane. Pripun Kang Mas? Terusno diajeng. Angge. Sita asih stu
dansa apik modern kuwi. Kak Mas. Aduh pasar jungkel aku Mas. Sing wedok malah kaya Mbah kaya manut ya ampun. Awakmu rasa dadak ngono kuwi ya, Dik. Sing mriyayi. Ora perlu banyak gerakan. Kono dirangkul, dipangku. Ade cukup ngene wae ya. Nggih, padune gak iso ya. Ora perkara ora iso, wedi karo bojone. Wis ngene wae. Bener. Bener. Wis ngene wae. Yo ndang nembang yo. Iya. Ayo. Dawah menapa, Gus? Iki ora rampung kok. Ayo. Ayo nong, nembang nong. Ayo. Iki kok nembang malah guyu ae ora. Ayo. Yen cedhak Pindo mimi lan mintuna. Mbak Tuti mblocone aku sampe niri karo aku mesti. Iya to, wong aku kudune nang kene kok ya karo Mas Klitik. Kowe kan Mas Kluthuk. Yo ndak lho. Ini no, Werono. Sampe Kan aku ya pengen membahagiakan Mas Kluthuk. Sono. Lah nek kuwi aku ora apa-apa nek iki wis aman. Wis Dik, derajate awake dhewe ora ning dhuwur ning ngisor. Iya. Wis ning dhuwur. Dicangke. Kayak kresek. Lah ya kok nggo terima ceret ta ya. Wis ngene iki los ae. Tembangno sing apik nong, ben gogloh deh. Ayo Pindo mimi lan mintuna. Delok ya Mas. Wis karo dhewe wae. Heeh, wis tak nang. Ayo. Badak. Ayo. Ayo bareng. Cukup bajul. Kang Mas ana tepi wajib. Tanganmu kok anyep ngene lho. Lah sing anget kan jenengan kedahe ngangetne kula. Lho. Awakmu anyep, aku anget, insyaallah awake temperature bakal normal. Iya. Perpaduan. Awake dhewe jan iki bojo apa AC ya. ya radiator. Terus kok gampang, aku kok gampang geblak lho. Enggak, ini lo kabelnya ini lo ting klewer. Ya, nglewer kabel ra masalah, sing penting atimu ora bakal nglewer ning gone wong liya, Cah. Iso cocok cita. Kayak ngono kuwi. Cocok cita iso. Cocok matamu. Aku ya ra gumun kok, Mas. Sido asih. Coba iso kakek Sugiono. Sido asih Kang Mas. Ayo tak terke kondur ana ing Makayangan ya diajeng. Kono. Ah. Kono diajeng langsung wong lur nembak. Aku tak ora. Lah jenengan? Aku tak ning kene wae titik aman sik ya, Nduk. Ayo. Wedi. Tak golek titik aman coba, Nduk. Ayo aneh-aneh sampluk parut kowe. Parut piye HP-ne pecah neh kuwi kok. Monggo diaturake. Derek jenengan bos. Nggih, ninggal katresnan Mbak Tutik dan Mbak Winong Nawangse. Monggo, yuk diaturake. Nangis sajroning atiku nalika sliramu
Tunggal. Nggih, mangke kalajengaken wonten ing segmen goro-goro. Nggih, ngoten nggih Mas.